Spesial buat siapa bosku? Spesial buat siapa? Spesial buat Mas Dimas. Mas Dimas jangan lupa bahagia. Oke. Mas Dimas di negeri. Di negeri mana? Oh Mas Dimas di Jepang. Jangan lupa bahagia Mas Dimas. Thank you, terima kasih Jika Community. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasito kebojoan. Satruanku telu, satruanmu walu, jare wong tuamu dito ra ketemu. Apet sanggane wong tua ora maringki, kok koyo ngene nasib sing tak rasani. Nyanyi semua ayo. Ngopo awak dhewe biyen kepedhok, ning akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak celok, jare wong tuamu wetone ora gadok. Matur suwun. Lara kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringa kuat ati. Bos Tobu, thank you, terima kasih bosku. Ayo mas, ayo mas, ayo. Thank you, terima kasih bos Tobu. Yang sebelah sini juga kembali yuk. Satruanku telu, satruanmu walu, jare wong tuamu diitu ra ketemu. Apet sanggane wong tua ora maringki, kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Nyanyi semua bisa. Ayo mas, ayo mas, ayo. Ngopo awak dhewe biyen kepedhok, ning akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak celok, jare wong tuamu wetone ora gadok. Lara kaya dipateni nanging ora mati-mati, Duh Gusti paringi kuat ati. Masih lagi Jika Community. Yo. Juga turun spesial buat segenap teman-teman yang di negeri Sumedang, mudah-mudahan sehat juga selalu. Siap, siap. Satruanmu telu, satruanmu walu, jare wong tuamu diitu
berada di Jepang. Betul, Satu mudah-mudahan Makalah selalu. sudah. Mudah-mudahan Thank you, juga terima berpuas kasih. hati.